teko Tayu Tuban ki kadoan jadi ndek njaluke ning Tayu. Yo wis sakarepmu to, Pak. Golek pikire kami tua lah. Iya, iya. Aduh kok gedhe nggo ayo. Aduh. Pleset kok kowe iki. Ayo. Ya, Sri Uning. Sri Kandi Laras Campursari. Pakde mboten nderek mbeksa, Pakde. Oh, mboten saya. Wes. Sri Kandi Laras Campursari. Oh. Ah. Ah. Ya, terus. Hot. Ananggo gantri. Adange pribadi. Yo. Hot. Oh, Adipati Kedung Ping. Adipati Kerasa. Raden Minasingga biong ketok jedut gemblem. Lah kene, Mas. Gembleme parut jedut. Aduh. Sambil gelap. Oh iya. Oh. Ya. Esek ubeng. Iya yuk. Iya yuk. Sri Kandi Laras Campursari.
Jetut Jemblem. Ih, apa to? Lho, minak jinggo Oh. genting piye? Ramudin. Oh, alah iku minak jinggo singa. Siong reka tak jembleng jetut anu sapa ku? Lembo to. Vagina. Sapa to jenengmu? Ya ora ngerti to. Heeh. Lembo ah. Pak Brewo. Wes rasa Pak ngene Yudi. iki lho kae. Pak Yudi kok iso. Are masaku dulu lanang iki. Le matek. Dilanjut apa ora iki? Ya dilanjut. Oh, lah ya ngomong wae kok. MC ra omong koprok pisan. Mbok sambil gelap lagi. Ayo, cir malah kacir kok beluk dem. Wah, kok. Lha iki kanca apa ora? Lah iya, cir malah kacir kok beluk dem. Iki donga kok iso. Iya. Amelo jibres larane. Ayo, nenone. Omong terus. Sebaya pati biung ora kata jetut jemblem. Latung ora mau to. Jemblem ora kata jetut Pak Yudi. Aduh. Pak Arwi rumah saya kok mata kasih ciri malah ini gumbolo geni lho. Ya serah apa-apa ya. Banyak tidak. Lurang oleh ku ngangkat tangan iki swimbang.